Assalamualaikum rek. Perkenalkan jenengku Mawar Novala Tala. Nah, belakang layar ada Fayo Rafael dan Kaiza. Oke, malam iki rek, aku luwe rek. Ayo kita lewung ayo, yo, gasken. Wih rek, nak kene ono kebab Turki rek. Gak tuku ah, gasken tuku rek. Saiki aku tuku kebab rek. Mbak, arep takon oleh Mbak. Nuwun sewu Mbak. Nama PN siapa Mbak? Kalau boleh. Ramadhani. Apa? Linda Ramadhani. Oh, Linda, Mbak Linda ya. Mbak Linda, menu ndek kene sing best seller apa Mbak? Kebab Ciju Cican. Oh, itu harganya kisaran pira Mbak? 21. Sampai? Ada yang 21, ada yang 19.000. Oh. Terus mau nakok bukanya jam piro nganti jam piro Mbak? Bukanya dari jam 10 sampai jam 22. Oh siap. Ikut wawancara pulau karo Mbak Linda. Sip. Nah rek, tadi nak kebab Turki Baba Raffi iki menune gak cuman kebab tok. Ono burger, hotdog, shawarma, lan canai. Topping sing ana burger, hotdog, lan shawarma iki ono sosis, sapi original, sapi black, pisang coklat keju, lan ciju utawa telur keju. Nek sing roti canai ono telur rasa rek, yaiku sok milih original, oreo, lan coklat keju. Nah rek, gawe awakmu kabeh sing kau mager, ojo khawatir. Kebab Turki Baba Raffi iki wis iso dituku lewat aplikasi online sing warnai ijo utawa sing warnai oren. Nek gawe awakmu kabeh sing omahe ado, ojo khawatir rek. Outlet kebab Turki Baba Raffi iki wis akeh. Dadi garek golek sing terdekat teko omahmu. Oke rek, pesenanku wis tadi iki rek. Kebab mau aku mesen kebab sosis rek. Regane 18.000. Yuk, tak incip yo, slatem kok yo. Bismillah rek. Wah, panas rek. Sampai ngak kebab Turki we ngak pol. Mana rek? Terbaik. Oh iya rek, lali aku. Nang jero ini di sini ono sosis, sayur, sawi, kol, ambek tepung kayak goreng, ambek saus berbagai macam yo. Enak rek, enak pol. Nah, tadi rek, rasanya kebab sosis ini gurih, pedes, pokoknya enak sari-sari yo. Sugar campuran saus-sausnya ya pas pisan. Yang paling penting yo sosis iki ya gede dan gak pelit rek. Nah, rek, iku mau review teko aku. Awakmu kabeh yo ojo lali mampir nak kebab Turki Baba Raffi. Tepatnya nak Jalan Kedung Sari seberangi PLN Dis Kupang. Utawa ngarepe Kopiting. Yo wis. Sekian teko aku. Pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.